Ong ana tangis klayung-layung tangise wong mati gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa wurung ditumpake kreta Jawa rodane rupa manungsa ditutupi anjang aduh Antasena kok iso-isane kowe duweni lakon kok kaya ngene Antasena jalaran wis lirwa apa kang dadi dawuhe Kanjeng Eyang Baruna ing Kahyangan Samudra Suci pancen sing jenengane menungsa duwe jimat ki mau miwalati yen pancen durung diparingi lelaku utawa tarak brata mesu budi mbanting raga ngesat segara kasarane. Wela anane lakon Antasena kudu bisa nglakoni, anane penandang kaya ngene Antasena bisa kudu nyandangi lelakon iki. Aduh, aku lumpuh ora iso mlaku kanthi jejeg. Jalaran apa saka piwalate Singsim Sisiking Mina Jaladri. Pusaka ampuh kang gegilani paribasan tumama gunung wae bisa jugruk segara bisa asat apa maneh jalma menungsa lumrah mestine dadi ndap-ndap pangamunamun tewas saketika. Aduh ning aku kok kaya ngene temen apa kang dadi tulise Antasena. Welah Eyang Kanjeng Eyang Baruna putumu lirwa apa kang dadi janjine Kanjeng Eyang Baruna. Iki gara-garane ya tetep Singsim Sisiking Mina Jaladri.